Laksana sang tapa gandura kadhiraken Prabu Wirangga Dewa Prabu Wirambana Dewa Nursupi para diwasa katinapeten dedet lelimengan hamong kekayuping kayon kang bisa nglampahi jroning warga kabeh swaraning rejan kang tambuh during ngumandhang swarane uga kabeh swaraning satu ana candrané panumra ing sarodulur pengakaking saka pangkem rating di panggo pengaluping senggara uga kabeh suarane mutu-mutu walang atuh kang normadane wono bisa gawe asin ning wono munggah gunung modoning jurang marmani iku pandhita kang winasis pangolaing rasa mumpuni banta sing kawruh agung ageng bimanakku marang Jawata satemah gogro uluning salomba bisa makan pangariba goro-goro Rindu segera itu dan berlaku semua mati palingku tidak kali mati sampai teratur mati sama kalau tanjakan kalau tanjakan dengan musuh mati tadi bisa tidak dapat bawah kuliah naikkan tangan tangan lemah dekat satu bulan kecil makan moiso kali-kali mengaruh kontrang kalian kontak yang berbesarnya musuhnya apa kamar contoh semua ini betul sangat kalau main bertangan nyangka terus anak kok gue silakan bisa bangsa konten gede kayu lampu di pondal kalau dengan ngaku paling jorok dan jorok kalau untuk sanjang untuk kami untuk sebenarnya oyat posto kasar tangan konten bantosir kode sangat itu kurang guru-guru siapa yang kamu tenang silakan suara itu Gundara Sastra Gundara Sastra sewu perak sewu lima iku namun tidak hormati mijil kasmarsan prananani ingkang sangya bekujikan wonten ora ombo
ning latar karo kancane yo rame-rame tetembangan sanjane kanca ayo kanca kanca sing bayena kanca dasana ayo desa mau nganggo BT kok bintang tamu yo minangkani pamundutan warga ing Karanganyar kene saiki ningali pamundutan lho ing umpamane kudu klasik yo oke nganggo bintang tamu yo siap mau dikesake garap ya toto-toto latihan lah ya. Ning tak rasa-rasane pancen pengen nganggo bintang tamu. Sebabe ngaso
ngasuh bathukmu kuwi ngasuh kena bladegan kuwi. Aja tau bladeg limpahi pirang-pirang sasi. Ngasuh dengung mlocot kuwi ora. Oh iya ya kok mlayu bladeg kok prei kaya kepinjo kok. Wis ana ronggon diundur karo digagalke. Sasi apa sasi sawal wingi sebabe danake ora medhun. Sebab yo ambo aku yo rado. Ku aku ngomong wedi ndak kleru lah yo. Ya wis anane lah diterima. Sing jenenge wong wis saben wong nglakoni kok yo nek. Rezeki yo ono sing ngatur lah yo. Yo pancen kudu ngono ya dilakoni lah yo. Wis nang omah. Ini mau pitek. Juga kegiatan lah itu. Mulane lu pamukot telek ngono lah. Pamukot telek kepiye iki ora. Iki pentas perdana. Ke sasi poso sawal dul kaidah. Pentas pertama ini. Aku ora ngrasae kan iku samane iki. Murantos. Sebab ya wis kanan mrene anak do njaluk iki njaluk iki njaluk iki. Sing sekolah njaluk laptop. Sing isih SMA mbedino wing duwe. Lah sing jenenge wong tuwa iki ana baribasan anak polah bawa keperadaan. Iya nek karo anak wis nyoh lho wis aku tak ora duwe apa-apa nyoh. Ngono ya wong ayo karo sing jenenge wong tuwa iki tanggung jawab karo anak. Ayo kudu ngono kok nek ora tanggung jawab iki dosa. Mulane kuwi wani berbuat kudu wani tanggung jawab. Jagung bangarane wani tanggung jawab, wani minggate. Minggat ingat keping. Aku cengeng wis ana kanan udan bareng sing cilik iki nangis wae. Wis omah ora ana apa-apa. Gulon tak kopi tak teh tak. Beras dikari salah karo mangan apa iki. Nek wong tuwa ngono betah ngempet lease bocah nangis wae ngono gula Jawa secuwil. Wis iso tak mut. Ono gawe legi-legi. Sana nangis bojoku sewot wae ana wong lanang nganggo jarak ora ngai wong wedok ngono kuwi kerata-rata dikurang. Wis ning sopi wae. Ya kareng zamane ngono aku ya ora apa-apa. Wis ora duwe apa-apa bojo ngantrung-mut. Ora tau diladeni lho ora ana apa-apa. Anak dibruke nyoh dimongket ora kowe. Ki ngono gula secuwil terus tak mut. Juga ibu dan terus aku nembang dandang gula. Lah kok minum aku mau gula. Mau gula ini. Ya sing jenenge wong iki cakra manggingan ibarat kudu kadang nang dhuwur kadang nang isor. Iki awake dhewe nang isor mongko ndene tugel. Wis nang isor terus pokoke. Wis ana rombongan teko ora ngerti tilik karo ora liyan wetan omah ya ora ngerti yo miliki. Yo gergeran nang wetan omah yo ora miliki. Ya ketemu ora miliki aku kowe. Ngapain miliki omah tamu kuwi aku ya. Nek ora gablek ora
ana sing nyeraki rek ayo. Wis arep nyambut gawe apa nyambut gawe pisane rudal. Wis malah tombok lah iya. Ya serang apa ku gawe sapu lah iya. Aku ya ora apa-apa kok. Kowe mono iso melu festival. Aku aja. Ngambung melu wong piye? Dadak yo aku. Ngecer foto piye? Aku wis tau ngecer kebablas rek. Dek dumpo meneh. Ya mate-mate dalan kok piye? Kon ngantemi tak antemi yo. Dilatih angel raja macam-macam. Diulang malah gede ngulang. Dulu ngono gampang ae ya sampe mantri nyuwun karo sing kuwasa Gusti paringono rezeki sing halal barokah aku ya ngono. Lah kira-kira piye nek rezekimu ki apa jenenge kuwi mun halal tur barokah ki kira-kira sing kuwasa menawa ora. Angel e. Aku kan mulai sing haram bae wong iki. Haram-haram kuwi ora. Sing jenenge rezeki ono sing ngatur to. Sing kuwasa pasar sing kuwasa dadi menaki nyuwun karo Gusti karo bodho mati. Ah iya. Upama di kanan kaya ngene simat-simat ora ngawake dhewe nyatane yo lho nang ndi-ndi. Kanane ngadiake. Mbuh iki kepiye iki? Aku jare arep ngomong ning Murawani kok ndak kleru mongko iki diresani nyanyi akeh. Wis iki ming sadherma nglakoni ya wis diterima-terima nyambut gawe sing tertib nyambut gawe wis rasah ngarapi pejabat wis rasah ngarapi karo sapa wae. Mangko ndak nganti kleru kurang bejane kowe padha dihujat karo para netizen-netizen. Apa ngarep sinden bae kok. Sing ora resiko sapa ora sini. Pokoke lelas pokoke ayo. Yo ki ngaturke jenengan Sarkara. Si Dian ngaturke jenengan Sarkara. Wis arep mudik iki. Oh. Mulang ngapung nang Sumatera. Wah, laris iki. Sing nyelentem iki penemban iso laris iki. Ayo. Dengar saksi suwa terus bali nang Sumatera. Mikling muno nah ya. Mantep gendera. Gendera penantang perang. Penantang perang iki. Jadi iso ora iso melu wae dhewe. Izin dulu. Izin dulu toh. Sing diulu akane. Ayo isine mau. Diulu nganti apa wae diulu. Pak Agus Gus. Iki diusul karo Mas Agus. Berkah. Orang menyang apa? Orang di anu dikon. Artine ora kon. Oh. Cukong kecil ora kon. Mudah mah nambah anggaran. Nah iya. Wong biasane iki sok ora awake dhewe. Wong nyatane rebapane yo apik. Lepak karo nyambi wiraswara piye iki jenenge tanggung jawab. Ngrameti swasana, ngergeni swasana ya ngono kuwi. Kok betul mati lho. Turu. Saya wis ora. Panglek ya syukur. Mas Agus tekan kene matur nuwun. Wis
wis ngaten nyuwun sewu Cocok Mitra niku wah pindah tenang. Duit drakonan nyatane ya iso WhatsApp-an. Iso Facebook-an. Iso TikTok-an. Iso nonton film porno bae. Nek nonton kepiye iki aneh bae ora. Monggo jame pirang-pirang rek. Oh. Kalau tahu goyang tamu si Malik kayak apa aja. Digaglak. Ayo, Sineman Sarkoro. Aku kan gugur Mas Agus. Saya ngajak. Nyun sewu ra apa-apa suka. Ik. www.com Seneng wae kira. Ayo, Mak. sing
sing sregep sinau. Wong tuane ya ndukung. Ya gelem ngragati senajan kene golek raket ya didiwangi junggir jempale tenan. Anake dadi kaya ngono kuwi wah bombong rasane. Sak gunung anakan nggone mongkok atine. Anjen bener daya. Pinter. Yo ayu. Warane apik. Guru niku burung. Aja sik. Takes status musuh. Aku jane duwe jago Guntara kae. Nek gelem iso nulake tren seniman sing sejati. Kayane wong kaya menolak ngono. Sebab ya wis ngerti gunane kaya apa. Dia kudune bermancing. Wong nyatane kancane do duwe anak di bojo gede tanggung jawabe. Urip keluarga. Wong nyatane ya apa-apa iso nantang HP. Nek agi gelem. Nek agi ra gelem kok diserat gajah hitam rasa menyang ora. Natah ayu yo iso. Mangan yo apik, nabung yo apik. Dadi guru dalam anak dalam remaja yo apik. Kelakuane yo apik. Saya mendem apik meneh. Menjadi sapa-sapa menjadi sapa-sapa. Apa kuwi ya dosen diwejang. Apa kok guru besar diwejang karo guru. Apa ya bapak mbok ngono kuwi di anu kok di sudut. Kowe nek ora mambungi aku wagi pedhot bayang. Nongblek ta. Tak leboni kamarke, tak leboni apa mbeli Mariati aku ya ngono. Ketemu. Ya ketemu. Oh. Bocah kaya ngono. Aja sok mabuk. Luwe-luwe saiki iki sing jeneng penjajah. Ora wani secara fisik aduan sing dirusak budaya, sing dirusak bocah nom-noman. Nganggo apa nganggo narkoba. Nomor nganti kenal narkoba, njur nganti kecanduan. Iki wis pedhot sarape iso mikir wis bakal iso gawe cita-cita. Ngono ya rek ae. Ngrusak rokok tur kuwi ana pasare. Rumah bego, aku ya kurang mau ya. Gue, ben bocah, kudu jurah sunggai cita-cita, jur negara ki gampang ngatrobos marang jalur beksi, mergo pancen bocah-bocahane sing padha sekolah budi marang kepinteran kudu dirusak nganggo cara kaya ngono kuwi. Ya muga-muga wae Bapak kepolisian sing ana sandeng kene tansah tertib. Aja nganti warga ing sandeng, warga ing Karanganyar kene sing padha kecanduan karo narkoba. Ngono nganti dadi bocah sing bodho, dadi bocah sing goblok. Pancen bener. Karena kabeh iki nek sawu kok. Sawunge bocah sing tekan ya teman. Bocah sing ngono kuwi ya ngono kuwi. Kabeh iki nek sawu. Nah, nek iso yo ngati-ati aja nganti koyo ngono iku. Kandhani sing apik ayo. Ayo iki ngaturke langgam rengu Slendro yo prasini. Wah iki. Ayo yuk.
gue ora tau ketemu bayi gue. Aku toko-toko terus salaman terus. Ini sepi, si makan sapa aku. Orang ono ngandake sepi aku. Sepi ya luwih ra ya luwih aku ya. Toko-toko sepi. Si makan apa aku ya. Harus balik profesi ya. Hari profesi apa ya? Tukang pijit tapi. Kalau wonten sing jineman gandeng dene kok. Oh iya. Nggih, nanti gending. Ono rokoke mau aku sing nonton malah ra dikeki. Doyan nuntut apa piye? Doyan apa doyan. Nuntut apa? Bakone ning njaba. Marah-marah aku. Rasa marah aku ndelok. Gluduk, letir. Apa ngono bakone ning njaba kok marah-marah iki. Lalu bakule sak kerak. Kondo dek. Meneh karo-karuan bentuke. Sing juwewe. Jiji ora. Ngapain dilahur rek? Beneran dombo iki. Dilahur kurang delok-delok iki. Ayo. Menika panyunan saking Pak sapa ya Pak Kanan. Napa boten takon iki. Nggih. Saking kanca-kanca nggih iki. Nggih. Bukti Kundoro makan mana Pak? Rombongan. Kinupita kanggo
Lambat piye? Preman tenan nek kowe jeneng. Sekarang kan duwe wong kae jan glontor yo glontor tenan lho. Aku nek iki glontor iki sama sampe aku. Ora tenan to aku. Ojo to larai. Terus yo. Paten sungai rasane iki yo enak. Kuwi kudu maturmu karo ibu-ibu kae. Nek karo ibu-ibu sampeyan mari iki bati. Ngono. Dadi nek pamundutan kok ibu-ibu kuwi kudu diminangani timbang ora dine babi. Ya mereka saya masaki. Masake kapok ora pangani muli apa. Orang kayak gini tetap guyub lan rukun dong nyatane iki nyanake pagelaran iki swadaya masyarakat. Nganggo contoh. Ping-pirang RT iso nganake pagelaran kaya ngene iki. Ngono yo rek lah. Wis sanjagake kono-kono wis cukup swadaya iso nganake pagelaran. Wajan nyate iki apik nguri-uri budaya mamatri karo budaya. Kok janane apa dianake setahun bisa aja. Wong aku ki biyen mayang pertama kali bantu iki nang Karanganyar iki. Oh. Pertama kali ya. Jangan cengas kok buku Suwardi. Mbah Sutris ngono yo rek nek ora karo ki nang dalem
duit ayo. Ya wis. Saiki minta saya intan karo utang kuwi menyang kuwi ora konser wae. Ora kok konser iki to, Bang. Agak iki jinden yo dadi kenale konser. Oh. Live konser. Takoni yo cana wae Pak. Lah iya aku yo ngono. Cah gaul Pak. Wis yo digauli aku yo ngono. Gauli iki ora. Tak ngerti apa-apa iki. Ngerti wae kok. Tak iki. Apa? Lali janjine. Oh ya. Ayo karo Intan. Ngadeg. Kenapa apa? Ya, toto. Iku wis setengah telu.
minguni tunggang gantung tak tak aku menteri kehilanganmu larangan gue gue lagi kita orang larangan orang larang aku wis suwe ra ngene jadi itu oh dilantai trigger ya apa dilantai trigger sudah ada tunggang semari raisanya buka Siti Josh Lode Tone Lode Ledo Wiki dolereno yo Kae galu bendara mundoro Sudo rezekine sudo mono rawuh ana padimukan arang grinis Ganyem ngalu-ngalu arang kagempel ayo ngampiri aku lan kowe bakal ngupaya nugaring Jawata ayo manggung manggung kepiye ora wani napa pambuh aku ngerti ayo padha di cah ganti betul kan nggih kowe ge makan deh oke Pak titik tunggang kakating nyangar Presunti winayan